Monggo. Tur, ayo. Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni ning saiki aku ora ndarbeni wis digarwa kanca muga mulya ora nyono jebul kok mentala ora nyono kok ya tega monggo biyen wis janji jare bakal sehidup semati jebul tegel sliramu ngapusi nanging aku ngrumangsani saiki apa to kang tak goleki aku suwo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Kang Gareng ana apa gong piye? Mas Gareng. Lho apa? Wah, wancine kepenak nggo jagongan. Tur ya wis terang. Alhamdulillah. Ana aku kok. Oh iya. Nggih, heeh. Lah wong jenenge iki ya anu apa jenenge wancine ndongake manten. Nggih, Wis heeh. pas timingnya, waktunya pas untuk berdoa ya kanggo keperluan dhewe uga keperluan temanten kaloro. Di samping itu kanca pengrawit ya ben istirahat sik. Wah, jan. jan Oleh aku- nyambut gawe iki jan elok tenan. Wes kupingku bosok. Lah ngopo to Mas? Kok sadeng kenong lho, kancane meneng iki kenonge saya batere ra umum. Lah wong niku ngetokke semangate kok ya. Mangat apa ya padune urung entuk kopi kuwi. Alah nek sing kagungan kersa Mbak Ispri iki pancen wis anu kok. Mbak Ispri niku rak pirsa kula karo panjenengan nalika ning anu to ning Sudirman iki to Mas, ning nggon ngisor rel kereta niku lho, nggon kereta niku. MRT. MRT. Nggih, maturun wah jan Terus majune sosial media ya komen-komen terus ngerti-ngerti DM aku nganti dadi wayangan iki. Kula wong gandeng iki ya beliaunya juga penggemar wayang. Iya ta? Nggih. Mantene ta iki? Nggih no. Mula ya le kundungake tenanan supaya aku yang ngarani tetep Mbak Siti. Nggih. Mbak Siti lan Mas Agung pikantuka wahyu jodoh. Amin. Anu ya usahane kedele. Nggih. Waduh, iki mesti kuwi iki gandeng cenenge karo tempe, berarti karo aku wis nyedulur iki. Oh ngoten nggih. Beliau iki juragan kedele, aku senengane tempe. Oh, nggih dadi nek sampeyan niku nggo bahan tempe wis pas. Kowe lak ndasane tempe bosok. Ora. Boten, Mipir boten. kowe ngarani Boten. ngono kok. Ora ning tenan kok Mas. Kula niku senenge ngeten. Wah, ditenggani piyai semene akeh sih jenjem. Wilayah Kabupaten Nyangawak iki Kok nyangawak Kediri. Ayo Kediri iki Nyangawak. Oh iya, iya. Kediri. Oh iya. Kuwi Nggih. Nyangawak. Heeh, bener. Akeh penggemare wayang kulit Leres. wiwit sing kutha nganti kabupaten. Nggih. Mriki niku cedhak pesantren nggih Pak nggih. Desa napa kecamatan pesantren? Kecamatan. Kecamatan pesantren nggih. Wah, aku biyen bedak biar nang kono. Ngopo Mas? Loh, ngemis. Aja nesu to. Nyambut gawe. Oh ya gareng ngono lho, nek tekone apik-apik kok. Aku nyambut gaweku karo Mas Sun Brondong biyen. Masun Gondrong. Sun Gondrong biyen karo prene. Nggih, ning bakune iki iso nggo tamba kangen kalih anu para masyarakat mriki. Nggih, nggih. Yo, iki ngelaras gamelan rengeng-rengeng sawetara. Aku kok kepengin ngetokke iki lagi wuyung manteni. Oh nggih, Jatuh nggih, cinta nggih. klimak kepada ke menuju ke pernikahan. Mula anu nggih, langgam wuyung nggih. Wuyung. Ayo wuyung. Terus kula ya nampa dawuh niki wonten ingkang ngersake aja lamis ning mengko nyuwun ditayubke. Cocok. Kira. Nggih. Aja lamis ditayubke. Ning dibawani sik wuyunge ayo. Wuyung. Ayo, sampeyan arep golek encon sapa? Sing urung nyambut gawe Mbak Darsini. Ya aja. Lah ya sapa aku milih aku merintah ya ora wani no. Mang pilih tak merdikake. Ayo. Sapa ya sik?
Ayo, sing ndi? Sapa Nada, sapa? Oh, Dini. Oh, Dini. Ya. Yang Nada Dini yuk, ayo kene. Ayo kene Din. Wah, Jan. Wis Jan. Bocah ki nek sinden ya, Mas. Piye, Mas? Nek isih ijen, perawan, ayu, gitu. Kuwi neng bis. Piye ta? Kuwi wenang milih kursi. Oh, ngono ta? Nggih. Batang-batange do nyingkir kabeh. Kaya Pandu, kaya nek piyai sepuh didhisikke sik lenggah, Pak Demur lenggah. Terus sing batang-batang kuwi keri. Sapa sing dilinggi Dini ya kuwi sing dipilih. Lha aku tahu lho melu rombongan Abdi Pak Bis iki. Piye, Mas? Mesti aman mestinya. Aman apa angger iki cedhak iki karo kanca Yogono kuwi sing gampangke. Kepyak wae ora trimo sajake pancen kae naksir kowe kok. Ora ya buyut kok diisir. Oh buyut. Iya no. Ayo, ndang dibawani wuyung. Ayo. Rembulane. Ayo maju rene ya. Sumunar dadari lintang nah nek ngono kuwi terus didoni oh ya ora nembang rapat ya aja nesu dianu ya dirayu ana apa ana romano idon-idonan iki ampun ngoten kula ajrih lho Dik apa ta lan jenengan mekokok mekokok lah napa niku jenenge yo mendak kok mekokok joget kok mekokok mendak ya ora ngerti ya dikandani sing halus to. Ngandani wong ayu sing halus to, ora kasar ngono kuwi, ora trimo aku. Ya ora trimo wong ora tak kirim kok. Ayo. Angep kitawan. Mas Gareng nek ngono kuwi jenenge ora mekokok, Din. Napa? Kuwi mendak pisan. Kowe jane ngerti tembung ra to? Lho, mendak pertama iki lho. Rak, kowe padune mendak pisan nyelameti wong mati e. Ora. Mendak pisan ndak pindho nyewu ngono. Ora. Areng ijing kowe. Mboten, kuwi jenenge mendak. Jo ganggu wong to. Ayo. Pak Sukarman wis sari rum. Lah, ngapa to? Mano. Ayo. Katon sumunarca yane kuwi aja kaku ngono to jak roman gejejer nggih jenengan niku ngajari kula ngoten kula wong kuwi bocah isih polos kok druwang putih kok ora usah tak ajari suwe-suwe nak yo engko iso wong kuwi druwang putih polos kok diwarke patak warak ya dibenakne riyen kedah pripun apa ora pas kok dibenak iya ngene kanano ngeten iya Pak Bayu apa kula izin riyen ngapa mbae niki badhe teng puskesmas ya ora kok ya ngece guys kanano ya wanci ratri wis larut enoe suara kose sing ngubengi sing wedok wae sing lanang melu mutir iku apa aku keplutir kok nyekeli keceke ra umum kok suara ayo munter angin sumripe kaya iki jane iki ngopo lho ayo ora dijiret kok wong kula latihan roman lha wae mboten diajari kok ora kelentu Pandu sesuk ning bis diajari ya Ndu wis lambene muni siap ngantek arep meslek uange siap ben lajengaken Dik ayo kaya angga gerit manah ya aja nesu ampun ta nesu to kowe romane karo aku ning atimu karo wong liya kok lah neno engkang nandha
wayang. Oh. Yo. Kataman loro aswaji. Asmara. Asmara. Oh, usah aswaji. Jam 3. Mano. Tekan iki Kataman asmara. Ayo bareng Nimas. Kok iso tekan ngono to? Taman loro asmara. Dokusu. Oh. Lah, wilangan. Iki mesti ana sing ganggu aku. Ya ora eneng menungso kok ganggu Jim ya ora eneng. Kudune Jim sing ganggu menungso. Ya jum to. Dokusuma wilangan Solan gangsal. Kalih. Oh ya, kalih. Sabotase. Ya. Songolan kalih. Etuk dene 11. Nah, Awalaso bring langgame wuyung. Nggih. Iya, Din. Din ae, Din. Ayo kowe sing kulino Uyung. digawe apa sih? Gawe wuyung. Wuyunge wong lanang, ayo. Ya, larane. Ya. Matur sembah nuwun. Wah, niki donga lho, Mas. Oh nggih. Manten kekalih wuyunge aja mung rikala pacaran lan ngancik pernikahan. Selawase tetep wuyung marang garwane.
Nggih, mau jenang gula, nggih ta. Nggih. Manten anyar aja mung napa nek wis dadi manten kudu kelingan nalika lara lapane mbiyen. Nggih, dadi Nggih ta? perjuangannya. Perjuangane sing kudu dihargai. Nggih, Mas. Nggih, matur nuwun wis diaturke. Yo saiki Mbak Rizky karo Mbak Eka nyedaki Mas Gareng Malik Slindro Menyuro. Oke. Niki ana sing ngersake kutut manggung tak dhisikke. Oke. Temanten kekalih mugi sakinah mawaddah warahmah saking Mbak Nia. Oh nggih. Amin, amin, amin. Wah, mriki kene. Monggo Mbak Rizky kalih Mbak Eka enggal nyanyi. Mas Gareng pun ngantosi ya Mbak Rizky keenggat mriki jas Iki jane grup iki lho. Iki grup endi? lho lah ngapa ta Iki grup campur sari. piye ta Kok iso nganggo jos barang? kena singo Bayu Haji iki manggolo lho masamu Ora iso gugah wong turu. lah iya Wah, Janis. Iki sing diarani pasangan serasi ya iki. kok serasi Ndek mur. nggih Siji cendhek, siji dhuwur. heeh Iki saling mengisi. nggih Ada di bawah kamu tugasnya, ada yang di atas kamu tugasnya. nggih heeh mula Gusti Allah ki anu Mas adil kabeh duweni keluwihan kabeh duweni kekurangan Nggih. ning ya kuwi kabeh duwe pancen rejeki Leres. nah ngono dipaidoa kaya ngapa Eka cendhek paribasane kaya maesan ning kuwi duwe rejeki lho ngono Rungokno Pak Bayu juragan Kijing iki rungokno. iki kok Juragan Lah nek aku maisan mulak juragane to. aku ora melu-melu kowe grupe kono. ya aja ngono kok terus grup-grupan Jare Bayu Suromenggolo. Mas Bayu niku oke usahane kok campur sari ting Sragen menenten kok pentol Bayu Haji. iya Enten niku aku seren pentol Bayu Haji. Oh, kedeke campur sari ya? Pentol. Oh, pentol. Nggih. Mas Red. Oh, jogo. Oh, njogo. Sok yen wis ora dalan dodol pentol. ayo bet Lho ora wong apa-apa. sing penting ki halal Halal ora masalah. Ah, nggih. Oh, pentole Bayu. Apa nggih? oh bet kok iso terus ngono nek tembunge ngono ya ora penak no kok terus pentol Dodol pentol. lah iya Iya. Gempi. Nggih unine kekok. apa rupane dolanan bayi apa piye ayo Ayo. ayo sekutut manggung ayo Mas Gareng tengah Oke. monggo ayo wayahe wus monggo diwiwiti saka sing Purwodadi sik Mbak Rizky ae Nanda Utami ayo merga mantene kakung kuwi nek ora kleru Mas Agung niku ya eneng apa mambu banyu Purwodadi Oh, ngaten. Nggih. Traing. Heeh. Nggih. ya nduk ayo Niki kula kirimke para kadang-kadangku mbok menawa sing usul para kadang-kadang saka seniman jaranan. Nggih. Heeh. Pun komplit iki sing mirsani Mas niki. Heeh. Ya Mas Yogi nek ora ta Yogi. Oh nggih. Enten. Mas Bundan jare arep nusul kok wingi kok. Enten. Patrick nek ora Patrick. Enten. Patrick Bundan Tani. Kok kaya tari wae. Ayo. Patrick enten. Lanjut. Iya.
Ganti. Jos. Ganti. Eka. Ayo. Ganti kaget ah. Yo, iki. Salon kontrol, ayo nyuara. Yo aja ngenyek. Kene radio Lorenza kok. Kaya ngono kok salon ya mesake. Apa paling ora? Ya dingklek kethek. Malah saya cendek. Ketheke sapa? Lah sapa karek milih. Aku gelem aku ketheke gelem aku dingkleki kowe. Yo Kak, yo Kak, yo Kak. Yo. Yo iki kutut anakan yo. Ning Haha. Hahaha. Ngono ayo. Jan. Keringan. Ayo. Waduh, ngene iki wani ngedolke tosan. Mas Gereng. Nun, Rizki nek cara manuk apa? niki sing diarani murai batu. Wah, murai batu. Kocahe ropel. Ya. Terus nek Mbak Darsini. Mbak Darsini iki manuk pentet. Manuk pendet. Manuk sing diwedeni manuk liyane anggere ngoro liyane kesirep mergo kuwi seniore sinden iki. Oh iya. Terus nek Fahmi. Fahmi kuwi manuke ya tak arani manuk cucak rawa. Wah, cucak rawa. Sing nyenengi Iya. nadyan ya regane larang. Nggih, heeh. Terus nek anu Suci. Suci iki lobet. Wah, lobet. Lobet Panda kan ya? panda. Mripatu laulo. Heeh. Lobet panda ngono kuwi regane larang. Wah. Nek Dita. Dita ki trucuk. Wah, terajak. Trucuk ki anggere wis dadi meh kaya cucak rawa. Wah, panjenengan manuk terajak ngalu iki. Betul. Wah, ora nganggo trucuk. Ora ngono. Niku apa anu apa petingane? Ya meh kuwi nggo isian Mas. Oh, iya. Nggo isian manuk liyan. Terus saiki nek Dini. Dini iki kena bling. Apa kuwi sing cilik putih kabeh? Apa ta? Kena bling. Kenori. Kenari. Ah. Kena beling. Heeh, kenori. Wong bingungke wong. Heeh. Nek Eka. Aku manuk apa? Ayo, Mak. coba iku. Kene akeh kene. Ngene. Apa? Kuwi Pak, apa ciblek niku konotasife jelek, Pak. Mergo teng Semarang ciblek iki sok bau. nek kene ngarani ciblek iki tembelek malah kaya telek. Oh, beda nek mriku Semarang niku ciblek iki Iya. istilahnya wis beda. Lah nek pase apa? Iki manuk ancel bumi ya iki. Wah, Mesti apik, Pak De. Wah. Mabur rupane apik. Ora, yen mabure ora iso. Lah terus Lah terus. Kuwi mlayu tok. Mlayu ning turut galengan sawah kae angger doyak wong mlayu mandek Pak. Sut. Iki tenan ono manuke. Oh iya, rupane kelawu ya. Lawu kuwi manuk ancel bumi. nek pas susut ngono ki ketoke nelek, Pak De. Hah? Nelek. Moh. Awakmu sing dadi bumine tak teleki jan malah. Ya wis ora apa-apa angger sing nelek kowe. Oh, ora apa-apa, Mas. Lah ngapa? Kok Subur kok bakal subur pupuk kandangnya apik kok. Heeh. nyapa kok kula gelem? Ya kan nelek. Kok mulek kaya entut. Ayo Rizky. Ayo. Anggung nyaman Noino. Nanas Iki ati umpama pemancar ya iki pemancar. Oh ngono. Dhuwur sinyale tajem menjangkau seluruh. Iki sinyale iki sing gawene pemancar marake ngelek ya iki. pemancar lho kene pemancar kene radione kene pemancar nek radione sing dirungokne apa? Kowe urip zaman kapan kok isih ngrembug radio? Iya. Iki jadul mumbul neh lho. Oh iya ta? Ora ngerti ora tau ndelok TikTok, ndelokmu apa? Loh, radio ki saiki Mumbul neh, mak jedor
mak jedor kuwi mumbul neh saiki. Oh radio kuwi. Sesuk radioku tak dole. Kok malah didol. Ayo tutuke, ayo Mbak Rizky. Rizky. Mas Gareng, ngabani sing kempul. Oke. Ngon, melek ngon. Kempul ngon. Bagus. Waras kowe berarti. Pindho ngon. Gus. Ping telu ngon. Gus. Papat ngon. Gus. Lima ngon. Oh diamput iki. Ngapa to? Jawaban iki takon jawaban apa? Sudi. Jenengku Gareng kok dudak sudi. Oh, iki sing perintah kau mendan lho, Kon. Ora, aku ora perintah. Sing perintah sapa aku? Kuwi rungokne, ora perintah kuwi. Oso. Utang. Satu sik. Satu sewa ngene Pak De. Ngono kuwi. Nah. Engko nek dikai 100 ya dikempuli. Serbasuki mawa beya. Duitku ning ndi to, Jak? Kok kari tisune tok iki. Wah, jajar teki iki. Oh, teki kok ceki. Oh, ayo kok. Ora ngade 100 sih. Yo, gong. Sik. Ayo golek isik. Wah, klorot tekan tuku wasesa iki. Ha iya ta. Itu tugune diketok wae jane. Ojo. Wis depak. Timbangan kok ganggu. Gampang kok nitur. Mun temu dereng Pak De. Ora wis ora banyak tak. Ayo wangi goleki, Mbak. Ayo tak. Wong kok sregep men. Aku nyiksa wong tuwa kok sregep doan. Yo. Ku Ganti ya Kak. Mangga. Ayo. Mangga. Mangga. Nefra. Wes. Yo. Masa kok terus. Sini kok budrekan iki. Nek kata-katane Kowe ngerti lah, wong yen gawene nesu ki mengker. mengkeret yo ben padakno pentil. Wis tuwek sak cilik iki kok. Kusuk ben mung arek sak kepel. Lah yen kowe sing duwe bojo lah bojomu dadak gagapi sik lho. Ya endi iki? Mangga. Sing apik to. Ayo. Sunan, ayo. Nggih. Mangga. Mangga. Nen. Mangga. Neno. Mangga. Terus lanjut. Dilara. Midhangating Raine delok raine nek nembang. Nek ibu bawa dia. Wih, rungokke kuwi. Nek ana buk bawa kon meneng ayo. Ibu. Oh iya. Ayo. Ibu. Ayo. Bene ra cetok ibu. Midhangating kangsa Ya alemane. Kowe jane wis bojo apa urung? Urung. Dereng. Lah ngopo kok ora mbok ngurke iki ngopo? Nyugolekno ben aku sesuk ndantuk judul. Mati mangane goleke kowe ya tak nggo dhewe no. Ora masane aku moh. Lho. Masane aku gelem. Sapa ngerti jodohmu ning kene. Oh iya sing jenenge jodohe ra kena kinaya ngopo. Timbali Pak. Ketok ya cedak-cedak kene ning sekitar kene Pak Dik. Wis to, percaya. Sopo ya? Ayo. Nanang. Ayo. Sak Nanang. omah kene sing genah. Lho kowe tenan duwe bojo nanangi seneng bedino dimeki terus kok. Iya. Ayo, Mbak Rizky. Ayo. Pramitra
Neno kang no nolya lanjut wilujeng rawuhipun para tamu wilujeng Mas Bayu. apa Salam kagem Pak Har Kalimantan Tengah. oh nggih Anu wonten mriku. matur nuwun terima kasih alhamdulillah sambangi yo Mbak wengi wangi ya bapak kutut manggo dualo yo ya Pak Rizky Omben isik ben ayo ben ayo awas putri Kakung putri pur hae kudu angon wektu. Yo. Bar ngombe. Yo. Makani. Aku kagak kebeken mumet aku. Yo Kak, Yo. Pakan Kuwi wong tuwek dikendang ya manut lho. Aku lah. Ora isin lho. Aku agar krungu kendang ngono kuwi joget. Yo Kak. Kakung Putri Kakung Halo bapak nganggo mandeng Sahur. Durung diloneh. Yo Mbak Rizky. Ano Ujung jari mano Hao Yo balungan kampleng seru. Yo.
Hop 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 hop. Kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Sila tumpang yen mejang ngungkuli dalang takan. Alur itu akeh kang padha musuh. Sanjangan kaya kang Gusti cekek. Kadunyan kaswargan kabeh wis ana tangan. Yen metu mesti umuk metu terus gone muwus. Mung emane apa kang dikandhake. Babar pisan durung ana nyatane. Prayoga ning marang tutulane. Dash! Dash! Yes. Iki apa bengi iki wetone bayi lho. Napa to Pak De? Kok iso bengok ketau jas-jos. Semangat kok. Bayu semangat. Ora semangit kuwi. Ya seben to. Wong senengi dhewe-dhewe mengekspresikan. Dek kapan Pak Anom ngarang lagu kok nganggo jos barang. Wis senggaan ngris kok kayak jos gitu lho. Ayo, anu, ayo. Panas Iki aku cengkok apa? Iki ciri khas Eka ya iki. Iya. Bang yen ora kleru ya dudu Eka. pelas kata-katane ilang. Mana hati. Kowe ngerti? Kowe anggere nembang kok kleru kepengin mari. Pripun? Duwe bojo. Kok iso duwe bojo? Wis to, kuwi energimu keluwihen. Malah tambah pekok. Ning seben, bocah kuwi arep kaya pathok ning aku seneng cah kuwi wis ben. Duweni keluwihan. Ora iki jane sinden kok portal kok. Iya. Ora kaya patrok. Makasih ya Mbak Rizky. Wis lega sik kene genti. Ayo, Eka akhiri kono sik. Bablas ning Jawa Barat. Gandeng iki ana sing Kyai Bogor ya diaturi Jawa Barat. Nggih. Ayo Mbak Suci Ovita Dewi. Monggo. Monggo aja nglukru. Ora. Iku margare nesu nek. Ngapa? Kaya soto. Kok kaya soto beta? Sapa sih? Loh, tenan wi. Aja nglukru kaya soto lho yo. Ces! Ces! Tenan yen genah iki wetone Bayu iki. Kabeh kok nganggo jos iki lho. Niku senggaan kesane. Oh ora, iki jane dalan apa penjual minuman strajos. Kopi nganggo jos kok Pak De, benjing seminggu meleh pae nggih tumut ngoten. Jos. Ngono ya. Ya sampe tak melu jos. Ayo, moh aku nek diloni wegah. Oh. Aku pokoknya sing payu tak enak. Yo, bulan Sapasi. Wis. Iki yo ngaku jos. Aku arep ora Aku ora. Ini spesial buat Bu Bayu, langsung senyum-senyum lah. Oh iya, Bu Mbak Silvi senengane Silvi. bulan Sapasi ya. Yo, diaturke dibawani sik slendro sing cekak aos. Ayo. Monggo aku gender karo sulinge sing mungal. Gabang. Yo ora no. Loh, kok Jawa Barat iki ono gabang lho. Apa Ora. kae sewengi nganggur. Oh, jalur disat ki dadi curo ya, Mas. Pak Dewi kae idu geni lho. Lho apa ngekep spiritus kok. Ibu kok geni kaya ngemut spiritus. Tegese iki mandi ngono lho. Yo. Lah, aku sing ndang ge diangen-angen dhewe, aku ora arep ngabani. Ayo. Saya ono saya ini kok. Yo, Mbak Suci. Sun besok Mariang hemah Iso-iso golek tangkringan. jenengan iku Wis ben sakarepe wis ben. translate. Si Suci wis ben Nggih? sakarepe wis ben sakarepe terserah. Ki artine ngono Pak De. Ya wis ben yo, ben coba dijajal katiasane iki Mas Garing kaya ngapa. Ndang Diartikan ayo. Pak De. Ayo. Yen
Wetenge lara wae wis sesuk tangkringan. Grahananing sasi srengenge kembar leli Apa? Sarweteng ana grahanane kembar loro. Oh iya. Sak karepmu. Wis Ben, tutuk Mas wis Ben, wis Ben. Ngomong dhewe kok. lintang alit gumelaring siti Oh, iki opo? Wah, aku mau jenenge. Esuk-esuk golek tangkringan nggone Siti. Oh, Siti iki manteni lho. Nek nggone Mbak Siti, esuk-esuk nek nggone Mbak Siti yo. Masa Mbak Siti iso-iso kok iya. Mbak Siti iki wektu iki ora hi. Mbak Siti iki wektu iki. Wes ya ta. Kandhane. Ayo lanjut. sawiji tanah urip mungkulah lawan sampeyan benjang belah yen sampun akhiring zaman Ngopo? Ayo lanjut. Duh Kepolon. Ora. Kae. Nyegat kamu ya. Wes. Sampun. Wes. Namung mau copat. Oh, mau copat. Nggih, Parwa saking Cirebon. Wah, lah iki. Cepat jenenge Parwa. Parwa, nggih. Nek cara kene ya koyo dandang gula. Heeh. Oh, jenenge Parwa. Apa Nggih. ya ora warung to yen paruan iku jenenge. Ben sak arep. Parwa. Ora usah dibenake. Ora usah dibenake wis ben. Suci gebek. Wong tuwa iki pancen. Suci gebek. Yo diaturke Bulan Sapasi. Monggo. Yo. Yup. Bulan Sapasi jikanya diri hati bias pindah Awas. segala tandingan Ayo. kata pindah Hop. insan Hey. asik Yup. nunggu hari Ayo. Oi. Hop. Gentos doain bajra Go. napak sedih Baik. jadi harapan kiwari ukur harapan ya bentang Go. di Yo. langit masih Hop. baranda Hey.
Tias-tias segala paningan Katan tias sakit tangisan Angin asih nubi hari Teringat lusan diri Edi gantos nu angin bajra Napak gedi jenet langsa Terima kasih matur nuwun wis diaturake. Bulan Sapasi dari Mbak Suci Ovita Dewi. Nggih, leres. Yo, saiki aku njuk tulung Mbak Dita rene Mbak Dita. Ta. Kene. Mbak Dita ngadeg kene mlaku rene. Monggo kene. Wah, jan gentenan iki. Wah jan iki diarani selang-selinging kahanan. Nggih, heeh. Kudu pemerataan. Ning aja lali. Apa? Bojone dijak. Sapa? Nanang gandengen, Dit. Nang. Gandengen, Dit. Kene nang. Kuwi tanggunganmu lho, Dit. Monggo Ibu Ratu Gendari. Termos. Gendari nuntun Desra Rastra. Monggo. Suwatemane nyaron. Ayo, ayo. Ayo, kene. Eka, kene. Kowe gathukke Mas Gareng, Mas Nanang tak gathukke Dita. Nggih setuju Mas Bayu. Nggih. Setuju ta? Setuju, nggih. Iya. Setuju. Ya golek nggon dhewe gandengane. Kowe karo Mbak Dita, melo Mbak Dita kono lho. Aduh, ya coba ada cemburu to. Iki ngesuk kowe gak iku kok. Gak enak liyane ya Mas Heh? Lintune mboten enten Gak Wah, ono. wis ora. Wong sing penting Gak setia. aku rumah saku kaya ngene terus Gak ono. Yo kok niku kudu nrimo wae ya apa ngene. Ah iya. Kowe iki ngomong ngopo Ah, ya apa. Ngomong apa kemu Ya, saiki ana sing ngersake caping gunung. Nggih. Pelok barang. Nggih. Ayo, diaturke. Dibawani. Ayo. Dita sing nembang sing jenggleng Nanang. Nggih, siap. Engko Eka sing jenggleng Mas Gareng. Leres, Iki nggih. sing nyembang sapa? Mbak Dita. Sik tak nyingkir tibane kesampluk Nanang. Ayo tibange keslenak jaran. Ayo. Apa pun padang. Ayo. Rada mundur nah, rada mundur Kok sik. setembure pun padang iki. Monggo. Sing ora padang aja. Jam 3 kok pun padang. Nani. Yuk. Bangi nyawa Awas. Apa ya? Aku seneng. Kok apik mentonanan. Lah wis aku ker. Ya. Wis ora apa-apa wis. Bolongan duri bolongan. Lho, Ayo. Piye? Piye Mas Nanang? Jos ta Mbak Dita? Wah, nemen nggih. Ah, iya. Saestu. Sik aku arep takon nang jujur nah, jujur. Nggih, pripun? Kowe bayangke Dita ku wajahe kaya ngopo? Pripun nggih nek kula mboten yes pokoke ayu ngoten Lho mawon. ayu iki kriteria ayu ki kan werna-werna ayu sing kepiye? Ya pripun nggih cara kaya Krisdayanti. Wow. Lah apa tau ro? Lah kowe tau ro Kok kok Krisdayanti, Krisdayanti? tau ro Krisdayanti. Nate Ning ndi? liwat ngipi. Oh ya bener. Bener. Metu ngimpi kok ora apa-apa. Wong ki kudu duwe impian. Oh yang metu ngimpi ki dan dipasangi. Boten to. Oh, kaya nembak nomor. Lho kok metu ning Meneh, Dita meneh. Sing jenggleng Mas Nanang meneh. Ya, Ayo. Sing apik lho nah. Nikmatono to, Mbak. insyaallah. Yen memajang wong karo Mano. janang Awas. kene
aku. Isi. Oh sik Cita. Isi Pak De. Sekolah seni. Nggih. Iki mau jogetan ngopo? Niku wau jogetan tikus anyang-anyangan. Ayo. Kuwi ngono kontemporer. Nggih, saestu. Nanti Tikus ekspresi. anyang-anyangan nggih. Kontemporer joget warna-warna, anak sing ngerti glundung dhewe. Oh ta. Iki mau jane Yo saiki gitu ya Kak, sing jeglek Mas Gareng. Ah, nggih. Nirokke gayane Nanang. Nggih. Harus. Harus ini. Aja mundur-mundur lho. Jom Nak. mundur-mundur. Aku tak nyimpang aku. Heeh, cemplung kotak dikira bilung ya, ayo. Apa ben persis nganggo blangkone Nanang sih? Foto-foto Ade. ndase gede aku kok. Oh, Mas Gareng iso tua iso gede sih ayo. Kok pasamu karet lho. Weteng Ayo, aku. ayo. Ayo, iki jatah. Kembang wae. Ayo. Kosek. Jare koyo Nanang. Ya nek ora sekarat ngono kuwi to. Ku sekarang gayane Nanang kok sekarang. Dameli Romo, Dik. Ayo, Allah. Syukur. Ah, pripun jenengan? Yo. Dilirik ana ya ora ero. Awas. Ampun. Maling wonge. Siksa kubur. Neroke lanang bareng aku ampun maling kowe. Aku weteng kula. Kaku kaya luru apa iki. Jenengan kok mati gede, Dik. Mesake ya. Lah niku alpon. Oh wis to. Ayo. Anu. Awas. Amin. Wah, ya. Wah, kok enggak kurang ajar. Karo Nanang malah apik Pak De ya. Api. Apik jenengan De. Neroke Nanang. Saestu apik Pak De Gareng niku aku kula nembe semerep niku. Joget Semerep. Apa ro lho? Benjing viral teng TikTok. Ayo. Kowe tembungmu lagi apa? Lagi semerep. Ora Maksudnya lagi semerep teng ati. lagi semerepet. Ayo. Ayo. Ayo Dita. Ayo. Wis melu aku. Ngeten iki lho Pak De gayane. Karo Nanang kalah. Mboten kalah wong tas saya Pak De Gareng kok. Ayo. Matane. Ora kena disalahke ora nang ora. Kene kadang-kadang supaya ora gejeglok kok malah disuk. Ya Dit. Omahe cedhak kelinti. Hutan. Awas, jengleng so, ayo. Hop. Kowe digawe-gawe sing ndang. Seneni lho, sing ndang seneni. Mboten. Dilone lho, sing ndang. Piye to? Senenan gendang, ndang ayo. Senenan lho. Lolokno. Ayo. Ora aku ora nyeneni sing ngendang wong pancen yo kancaku. Nyatu tak kon gege. Sing ndang sing ndi? Niku lho Mas Anggit niku to. Eh. Nyatane ganteng. Matane wong iki kono lho. Lah nggih. Ngopo wetenge lho Dit lampuku ndak. Kae lho wong ini kono. Peteng lampune piye to? Pokoknya Lampuku ndak empat lho. nek sing ngonekke Dita iso paseh ayo. Ayo. Sing ndak empane lampuku Dit ora lampune kene. Pancen wis bojo kuwi pancen. Iya, Allah. Wis Astagfirullah. kon soplek kok ya. Yo, tarikan sik. Anu neno, ayo. Ayo sik. Mbak Rizky sik, ayo. Monggo. Ning ngendang kok ning kono ki apa ning ngisor gapura kowe. Dadi pasangan top trend. Ayo. Ayo Suci. Anu neno. Kunang-kunang Di atas padi. di atas padi. Mbak Mbak Dita Nanang. Dita Nanang. Pasangan abadi. Amin. Ojo Ojo sing to, sing Pak duwe. Bayu. Lho sing jenenge pasangan duet iki ya ora apa-apa. Wah, nggih nek pasangan duet nggih nek apa liyane niku ampun wah. Nggih ya ora. Aku yoga. Oh tak peksa.
Oh, kene tukang Lek mau maksoi piye? Tak uber. Tak uber le playuku ning ndi apa ora? Tak oyak playumu wong ayu. Allah. Tajake Ditandele apa ora? Mentala tak tuapuk. mlaku mancal garek. Nah, Ayo. Oh, wedok. Genti. Monggo. Kaya ngene kok ya betah urip. Men wong kontrakane murah. Ayo. Aku wis seri aku dipepet-pepet iki lho. Yo, Rizky. Ano. Oh, ya kene terus kene. Iya. Ah, oh, diuntir gulune, kowe gatut kaca. Yo, Mbak Rizky. Layang-layang Layang-layang. ana telu. Sing Nonton nonton wayang. rezekine lumintu. Amin. Ayo, sik. Fahmi, ayo Mi. Anu nene. Ayo Dik Fahmi. Allah. Oh, sik ta. Jane iki Dita apa Fahmi? Kabeh-kabeh kok dikek harapan lho. Jujur. jane wau jujur kowe iki jane karo sapa? Nek Sing mbok sereki. Apa? Sing purun kalih kula. Oh, Mbak Darsini. Budar sini. Sampai terus sini lho. Wah, sembrono jenengane. Ora sudi. Kok iso? Ayo. Pita. Apa kuwi? Pita. Oh, pita. Ngajar ngomong. Terus Warnanya biru. warnanya biru. Bareng jengleng Mbak Dita. Bareng jengleng Mbak Dita. Mas Nanang ra iso turu. Waduh, angen-angen ya. Memang betul. Wah, memang betul Pilih rasanya. Mbak Dita apa aku? Pokoknya wedok mawon. Wedhus gelem nah. Kowe iki anggere wedok kok gelem piye? Oh. Pit wedok ya gelem kok Dek. Pokoknya bolong mawon. Apa ya donat kan nek pengen. Ayo. Anu Dini ya Din. Ya Din. Anu neno. Nah, belajar mencongak cepat. Jiroluya, ayo. Burung dara. Oh, cah iki seneng burung dara bae. Ya ini wis golek burung iki arep apa? Kode. Oh iya, burung dara terus. Niku nek disambeli terasi nggih enak lho Mas. Oh enak wis. Lah nggih. Sak karepmu. Ora iki kuliner apa nyindai? Kok sik iki mau ngabari kok. Ayo burung dara. Burung dara piye? Heeh. Ada 5. Ada 5 terus. Balon. Mas Nanang Mbak Dita semoga samawa. Tak tuapuk lho. Oh. Sik to. Samawa ki kuwi lho, Samawa oleh iki. dadi duet kuwi iso. Alah Pak Bayu ki jan. abadi. Pokoknya kudu gelem Dik, tak uber nek lagi. Oh alah bolak-balik gur arep nguber, lah wong awakmu lho ora roh. Tak oyak lho. Parian sing apik to. Klambi abang. Lah piye Bang terus? Ucek-ucek. Heeh. Anakku Nanang Terus? pancen Bijak. Pinter. Lah, mboten gathok. Utak gadok Mboten gathok. Pinter gecek ngono lho karepe. Nggih. pinter gecek. Pun to santai mawon Pak Digareng ngeten iki nek mboten ngeten mboten gojek. Ya iya. Ayo suwe ra kepethuk ya. Lah nggih. Nek ra ngene kan ora iso gandeng Dita ya ra. Dawuh leres petuk. Oh, jauh leres. Petuke kur ning TikTok kowe. Tak deloke gambar. Lho kowe yang nonton TikTok kan? Kowe iki lho poro. Nggih wingi Mas Bayu Ngomen terus. live TikTok nggih kula Iki mesti tingali. mesti apene digosok terus ini. Ditasih. Terus metu gym ayo. Ayo, Mbak Dar sini. Anu. Monggo Bu. Menyang taman, Menyang taman, cedak sumur. cedak sumur oh nglalu ya arep. Bapak Suparman, Pak Sutarman. mugi panjang umur. Amin. Sopo? Pak Sukarman kok Pak Supar. Sukarman. Ayo Pak Sukarman ini ditonggo Pak Sukarman. Sukarman. Tanggane Pak Sukarman. Oh iya. Wis ben sakarepe. Malah sing ditungake sing ora nanggap. Lah nggih. Wis ben ta marai. Ya ditahan. Nano. Ayo. Rasa parian we. Alhamdulillah. Panas sudah ngaleng-aleng. Nanang siap. Ayo. Capek nggono.
piye to Nana? Lah aku ndak tau pijet to aku. Polahmu dek koyo ngono. Yo. Aku ndak tau pijet. Ya Eka. Ayo. Ayo Kak. Nek Bagiamu. Eka nang ndi Eka? Eka ndi? Lewi. Lah matane ro. Aku kene iki lho. Iki lho. Dirabas sik, dirabas. Ora iki lho. Kurang. Ning ndi? Ngono lho. Kurang diledek nang ngene. Iki ayo Eka ning ndi? Kedurenan. Lah wong iki cendhek kok. Iki dur. Ayo Iki weku. Kok dibungkus. Oh iya. Iha ho, iha. Oh nyata tak wale. Yo. Monggo. Mi soa, yo Kak. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Terus sak nanggame yo Mbak Dita. Mas Anang ge lenggah sik. Gonggomino Mas Anggit. Mangga, ayo. Bablas kembang rawe pilek barang ja. Nggih. Yo. Yo, Dita, ayo. Caritane wong seneng tunggal satele. wiwitane Kucing saben dinane. saya suwe saben jajar nyakel tangane. banjur ngomong Mas. Aku tresno kowe. Caritane Caritane wong seneng tunggal satele.
wiwitane saya suwe banjur ngomong aku tresno kowe gampang nyenengno atiku digawe lara kembang melati gawe larang ning ati kembang kecubung agawe atiku bingung yuk kembange pawon terus ngaku wis kadung buyar yuk mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora kena kanggo wong kambange rawe iku paribasane main ajar gitar ya. Ye, kembang rawe ya dadine rame lagine. nggih, diate matur nuwun. Niki ana nawala Mas Garing mumpung sih anu pelok barang. Napa Mas? Wonten ngersake sarung jagung, katur pandemen Ringgit Purwa saking Parite 11 Njoho, Sumberjo, Bapak Trisno Surya Widodo. Oke, diaturi. Monggo, yo sarung jagung, Cok. Kene Mbak Ika kowe sing ngawaki. Monggo. Nene ululung. Nah. Monggo, yo. Dua kali. Tertantak. Sarung jagung rasane kang
Terima kasih matur nuwun wis diaturke. Ya Malik Slendro terakhir wonten sing ngersake cewek gaul saking Mas Yogi Manggala Cahya Muda. Waduh. Sik, Cahya Muda. Iki jaranan saing aku iki saing aku iki mau. Cahya Muda. Heeh. Oh, jaranan iki ya ya. Mau bar Katur dulur-dulur pecinta jaranan Bapak Ibu Nyuabdi Solo mugi-mugi sehat selalu. Amin. Amin. Yo, monggo cewek gaul. Iki sing nyanyi sapa ya? Eka no. Ya kok kesusu lungguh ayo. Ayo. Yo, monggo diaturke cewek gaul. Tung tak ndang. Ayo ngono. Iya iya. Garepe yo jaranan aku. Oh iya no. Ayo no kudu no. Monggo. Yo diaturke dah. Monggo yo jaranan cewek gaul. Yuk. Monggo, iki saiki ngentengan cewek gaul. Oh. Yo. Nyedaki
Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Mbak yo Oh